Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin Allahumma amin. Wilujeng siang nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden, para pinisepuh aji sepuh ingkang kastu hamestuti dhateng reng tata krami ingkang pantes kinabekten saha kinurmatan para nayakaning nagari satriya kusumaning bangsa ingkang asta jejeging adil, para sutresna budaya ingkang sayekti hanggung nguri-uri dhateng endahing budaya luhung, para tamu sinedahan kakung sumawana putri kang dahat luhuring budi dahat bagya mulya, para muda tumaruna mudandana ingkang dahat setya karya ingkang sayekti kula tresnani, purwa widodha rahayune ngatur kanthi ngenepaken raos ngeningaken panca ndriya. Monggo nun sawetawis panjenengan sedaya kula dherekaken ngracut budaya pun nganggo sinawung manungku puja miwah puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala, zat ingkang maha welas maha asih maha rahman maha rahim, ingkang sayekti tansah paring mapinten-pinten kanikmatan karahmatan katiti siang kalenggan punika panjenengan sedaya kepareng makempal manunggal silaturahim wonten dalem agung Bapa Yayang Permana Ibu Sriyatun Dusun Pelanglor Desa Pelanggarem Kedunggaler Kabupaten Ngawi Jawa wiwitan kanthi kawontenan wilujeng tan manggi pambengan. Sholawat salam monggo tansah kita pepetri sesarengan babar pisan monggo nun kita sanjungaken kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayekti tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun menggah pitulunganipun wit donya kalenggan punika ngantos mangke dumugi yaumul kiamat. Amin amin Allahumma amin. Sawetawis kula ngadeg cumantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya wit piniji ngayun pinangka pambyawara panatawara saking ingkang kepareng mengku gatina inggih Bapa Yayang Sarimbit ingkang siang kalenggan punika kepareng netepi darmaning sepuh Mahargya Putra Hamiwaha Siwi ndhawaken anak Mas Ayu Rara Vira Puspitasari ingkang kepareng Kajatukrama Bagus Daru Setiawan putra Bapa Ramadan Ibu Tumilah Lijul Seging Yapat Sukoharjo Ngaglik Sleman Yogyakarta. Sawetawis ngaturaken para ingkang sami hanawung krida pambiwara kula Hanung Sudarso Wijil saking Kedung Prawan Wali Kukun Makarti sesarengan Juru Paes Pangrengga Busana Tata Rias Muaweding Kailabit Wijil saking Jenak Banyu Biru Manem Bromo kadang-kadang digdaya campur sari Masus ugi
Zianada sound system Mas Agus Haryanto babatan Sukorejo Banyu Biru. Siang kalian punika nggih dipun abadikan audio video syuting jangkepipun Kai Lambrit. Para tamu kakung putri sedayanipun monggo kula dherekaken lelenggahan kanthi Sukomardu mardikane penggalih miwah lelenggahan ngantos semangke dumugi titi purna wiwahan. Nuwun matur nuwun. Saking ngrenteking niat ingkang keparang menggugati nirji Bapa Yayang Sarimbit Garawa. Daya-daya tumuli ngentas pitulus sangat mojo putri kang jahat kinasih. Nggih Rarayu Vira pangapunten Vira Puspitasari. Kanthi mekaten katur dumateng para tamu sedayanipun monggo paregian siang kalegan punika kita wiwiti kanthi maos basmalah sesarengan pinangka pambukaning wiwahan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi kawasing basmalah paregian siang kalenggan punika purwa madya wusana kaleksanan kasembatan lulus niskolotan manggih pambengan sakara koramin Allahumma amin. Katur dumateng Bapak Sriyono Duta Saraya Piliji Pak Sriyono monggo kula dherekaken niat saking sasana palenggahan tumuju panti pambusanan hanganti pager bagus pagerayu Domas Manggolo papane rodadoh monggo Pak Sriyono. Ugi katur dumateng ingkang kepareng menggugati Pak Yayang nggih Pak Yayang kalian Ibu Pak Yayang kalian Ibu monggo kula dherekaken jumeneng manjing panti pambusanan Mayangarum. Pak Yayang mriki Pak Sriyono mriko monggo nggih. Pak Yayang sekalian tindak mriki Pak kali Ibu nggih. Pak Sriyono mriko meratitisaken jengkaripun temanten putri nenggih sekaring kedaton tataria semua wedding Kai Lambrit monggo nun kepareng samapting gati sawiga indiri jengkaripun temanten putri Yayah mijil wigaring tias kepareng manem Bromo daya tubiong ban waya apa iki rembulan wis ngayom ning gegono istisnya jengkar saking majaning panti pambusanan pamadi putri Mayangarum arsa manjing ning majaning sasana rinengga mulya sasana wis ngarani papan rinengga kang den rengga endah dipeni rinengga kathahing sesekaran maneka warna prum
sesekaran ngebaki Purayagung adamel seming kang samya humeksi Cihna siang kalenggan punika yekti sekaring kedaton badya mustikaning pahargyan mila boten nama mokal bebasan ayune ora ana kang ngungkuli buktine sarira jenar bungkle keris mustaka sedengan maesan rikma cemeng emak ngembang bakung netepatap lir tinata ati-ati ngudut turi sinome micis panjrah panglerapan nyela cendani karna sedengan hanjamur kuping idep tumenging tawang mripat jahit halindri Pak Sriono monggo ora direket Pak alisan jinjit sateman jelirit nanggal sepisan pangarasan ramping wang nalang nyangkal putung buktine grana ngrungih lati manggis karengat bojo rinti petak lir tirta tinetes jonggo sedengan hanggelung gadung dadane wijang pamidangan traju mas pambayun hangge ngudento bebayu katon ngalancang asta gandewa gading racikan mucuk tanjung lambung nawon kemet jajing kulir lir cupu manik pentis mokang gangsir garis lurus turut hamrit biru-biru rong muni para sowan duta saraya pinijinike Bapak Sriono sowan kula nganti pager bagus pagrayuda Mas Manggala kepareng ngaturaken syarat sarana mardya dhawuh Serat Mojo temanten kekalih mugi katampi kanthi legawaning manah Bapak Yayang injih kula tampi kanthi legawaning manah sayekti monggo Bapak Sriono kepareng menatitisaken pambedoling sekaradi monco warna kembar mayang sakembaran Gusti Kakung Ratu Newong Sigit Madal Masilan Bapak Sriono Duta Saraya Piniji Ora dicepet mboten napa-napa Pak nggih
Karanten papan busonanipun tebih monggo. Lir sapating sun tumiling lalu hangolati sekar indah meten kang warni kang mitere taman anon kang sekar warsiki ku menyuting tias boyoto jatuh kromo lunging kadung malengkung katiuping maruta mondo Duta saraya nenggih Sang Wimbasara Bapak Sriyana monggo nun keparang ndherekaken jengkaripun temanten kakung kadherekaken kadang putra pangarak pangiring kakung putri tuanggana muda keluarga Gong saking Ngayogyakarta lampahnya temanten kadya Mahisa ginelak kebu giniro monggo sigra sumarak sumingkir saking raos kawatir girang tanpa ana sumelang tanana jalma ingkang hangganggu kamardikanira taos priksa dumateng para tamu kakung putri sedayanipun tata cara lung tinampan dawa mangke sasampunipun dauk wisudaning temanten kekalih monggo Pak Sriyana Bapak Sriyana laju anggenipun lumaksana prehenggal prapting punggian kanthi nuju Sumanjing umat jati sangan babing karo pagung nedya kalaju tata cara dauk wisudaning temanten kekalih nget satataning adat widana ingkang lumampah wonten ing dusun Pelanggarem Desa Pelanglor laju lumaksana prehenggal prabang ngombian kang tinuju nenggih sasana dauk wisuda temanten
Duta saraya piniji Bapa Sri Ana monggo kepareng lajengipun lumaksana tumuju papan daun Wisuda. Pak Sri Ana langsung mriki, Pak. Balung jagung tebu biru saking kadang digdaya. Kula dherekaken jumeneng utawi ngadeg sawetawis Bapak Ibu. Monggo kula dherekaken ngadeg sawetawis hamberkahi Serat Maja temanten kekalih ingkang kepareng binayangkari. Dawuh Wisuda Ibu Tri ingkang kepareng maratitisaken saking Gae Lambit Muwa. Monggo kodhok ngorek manem Rama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa billahil ngaliyyil ngadim. Judu tetali mongso siji ketemu ning judu loro katekaning kabejan telu tibaning pati. Metu lair dadi manten lan mati jejering urip tan bisa hangerteni datan kuwawa hanyilai. Yekti bebasan kridane ngati bangkit tan ngasorake purbaning Gusti. Budidayaning manungsa tan kuwawa ngungkuli garis ingkang maha kawasa kene-kene yayi. Mendhak sawetara nimas pun kakang idak wiji dadi syarat srananing pun kakang dhaup karo sliramu wong ayu. Purna pun kakang idak wiji dadi kene tumuli wiji ana ampeyan ingsun. Dimen suci lair batinipun kakang nimas. Nulya kakitu manten ngunandika wis wong ayu kene-kene jumeneng bareng jajar karo pun kakang. Lamat-lamat sang laras moyo-moyo manem Rama digdaya. Para tamu monggo kula dherekaken lelenggahan malih kanthi suka mardu mardikane penggalih. Sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri.
tirta wening banyu bening mugia surat mojo temanten kekalih anggenipun bangun bali wismu sabarang pakarti tindak lampatan sah linambaran peninging penggalih meneping kalbu Ponang sindur warna rekto mewaseta Hani kebis rat mojo temanten kekalih manjing dalem kasujanan kalajutan 6 jeru kang menang lenggaken serat mojo temanten kekalih muhung kang Rama Ibu Priyangga manjing tanam julu kalangan nemadani kursi pinajang bali pangunangun surat mojo temanten kekalih tataria semua wedding kae labut banyu biru